Cak Bayu. Waalaikumsalam, Bu Sherly. Ya apa kabar Cak? Sehat toh? Alhamdulillah sehat. Ya, Alhamdulillah. biasa. Lah Cak Bayu meniki wis ape puncak ibadah kaji ya Cak. Ya apa persiapane nang kono Cak? Ya, saiki anjen para jemaah iki wis mulai dibudalno ning gone Arafah. Jadi mulai ait mau isuk iki jamaah wis giliran budal sampai kira-kira untuk buru. Lah koyo ini buriku iki jamaah kloter SUB 112. Lah iki lagi ngenteni bis sing gawe ngangkut ning gone Arafah. Soalnya bis iku anjen gantian antar jemput. Nah, bisa mari ngeterno jamaah bagian ning gone Arafah itu balik maneh rene gawe ngapak jamaah sing ngenteni giliranne ngono nih. Oh, ngono ya Cak ya. Lah apa kabeh jemaah kaji wis mulai digawa njujuk nang kono Cak? Iya, jadi memang sengaja digawa mulai tanggal 8 iki ben ora kena macet. Karena jumlah jamaah kaji itu jutaan, kurang luwih 1.600.000 sak donya. Lah lek dibudalno kabeh tanggal 9, engko gak didor wukuf, soalnya apa? Macet ning gone kota Mekah. Akhirnya kudune digawa budal itu ya saiki mulai awit isuk mau. Kira-kira ya sampai engko bengi soalnya saiki ae kota Mekah itu wis macet parah gara-gara akeh penyekatan. Soalnya bis-bis sing nggawa jamaah kaji sak donya iki ya padha gerak kabeh ning gone Arafah. Jadi anjen kudu siap-siapan mulai saiki. Ngono lho. Oke Cak Bayu. Ya wis Cak Bayu, matur suwun yo repotane. Aja lali riko, jaga kesehatan. Selamat terusno tugas ya Cak. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.